Sugeng enjing bocah-bocah kelas 5 SD saka Sari kalih. Wah, padha semangat. Suwedaya semangat. Dina iki padha poso kabeh? Alhamdulillah. Tetep semangat masih apa ing wayah poso. Tetep semangat anggone sinau. Coba Kak Dinda arep ngecek semangate, ya. Cek son. Tak baleni pesan kas. Cek son. Tepuk tangan kanggo kelas. Kabare padha apik? Alhamdulillah sehat sedaya. Nggih, dipun tepangaken nami kula Kak Dinda Ayu Hernawati. Sampean bisa nyeluk aku Kak Dinda. Halo Kak Dinda, ayo. Halo Kak Dinda. Halo. Aku saka jurusan Basa lan Sastra Daerah Fakultas Basa lan Seni Universitas Negeri Surabaya. Nah, ning Surabaya kono cak panggone. Nah, ning kene Kak Dinda arep menehi pasinaon sastra Jawa lumantar apa? Wacan bocah. Nah, pinter, wacan bocah. Nah, kira-kira ana sing nate dipun dongengi kalian ibu bapak? Nate didongengi? Nate ya, nate pinter. Nah, ing kene Kak Dinda arep menehi sastra lumantar wacan bocah. Kira-kira napa nggih wacan bocah? Napa? Hah? Cerita bocah. Sampun siap mirengaken? Sampun penasaran? Oke, nah langsung ae sing arep dak critakake marang bocah-bocah iki judule Kuncung Ketungkul HP. Napa niku, Kang? Wis penasaran ya berarti ya? Kuncung Ketungkul HP. Apa ya? Nah, langsung wae dirungokno. Deng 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 jebres. Ing sawijining dina ana pawongan cilik sing jenenge Kuncung. Kuncung kuwi sejatine anake Pak Karmadi. Anake Pak Karmadi. Nah, Kuncung iki wiwitane bocahe pinter banget. Bocahe kelas 5 SD. Kelas 5 SD pinter banget. Nanging ing sawijining dina Kuncung saben dina dolanan HP terus. Dolanan HP terus nganti apa cah? Bapake duka. Kuncung, kowe iki lho Kuncung, bendina dolanan HP. Mbok yo kono nyapu-nyapu kono. Wong ket mau tak delok kok dolanan HP terus to, Cung. Banjur Kuncung mangsuli. Inggih, Pak. Lah wong kula nggih sakmenika kan jamane sampun modern to, Pak. Nggih, mboten menapa-menapa nek kula dolanan HP. Wangsulane Kuncung kaya mengkono, Cah. Banjur bapake ngandika, "Cung Kuncung,
Kowe iki wis arep kelas 6. Bijimu saiki deloken to, Cung. Wong bijimu elek kaya ngono. Kuncung. Lah dos pundi malih to, Pak? Pak. Kula niki nggih mengikuti perkembangan zaman iku lho, Pak. Si Kuncung mangsuli mengkono, Cah. Lho. Ngene lho, Cung. Kabeh ki ya oleh ngikuti perkembangan zaman ya to. Ning ya aja nganti lali. Ngono lho, Cung. Inggih, Pak. Kula manut kalian menapa ingkang panjenengan utusaken. Ya ngono. Wong koke ora gelem sinau. Ya wis kono, saiki ndang wayahe salat magrib. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Kreyek. Cung, wis wayahe adzan magrib. Kok isih dolanan HP wae to, Cung? Loh, inggih to, Pak. Wong nembe kemawon asar kok kala wau. Wangsulane Kuncung nyepelekke, Cah. Duwe anak siji wae kok ya ngene to ya. Banjur si Kuncung age-age menyat lan mek wudu. Wayahe salat magrib. Allahu Akbar. Lho, Cung. Awakmu kok gak krungu wayahe azan Isya kae? Lho, inggih to, Pak. Nah dirungokno kae lho. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lho, Pak. Samenika kok nggih badhe Isya to, Pak? Ya ngono kuwi lho oleh-oleh. Wong kok iso mau dikongkon magrib ket mau yo gak gelem. Ya toh? Saiki wis wayahe Isya lagi magriban. Ya wis ngono kuwi, Cung. Aku pegelen, Cung. Pak, ampun duka to, Pak. Pak kalian kula. Duwe anak siji Gusti. Ya wis kono. Wis sakarepmu kono, Cung. Banjur ing sawijining dina Kuncung arep rapotan. Ya, saben dina apa Cah Kuncung mesti juara siji. Saben ing kelas wiwit kelas 1 nganti kelas 4 dheweke juara siji. Pinter bocah. Yo pinter sinau, yo sembayangi, yo pinter. Nanging kok yo sawise si Kuncung tepang karo HP dadi klendran sinaune. Apa-apa lali, ora ngepel, ora sinau, nganti apa dheweke didukani bapake saben dina, Cah. Saben dina didukani bapake. Ngono. Banjur dina Senin wayahe rapotan ing kelas 5.
Ini kok mau rapotan ini. Menika kok napa nggih? Kula niku bingung sajake. Bocah-bocah iki lho. Padha gak gelem sinau. Apa meneh kuncung anake Pak Karmadi kuwi. Wong yo biasane iki yo juara siji. Wong saiki yo ngono kae. Assalamualaikum. Nggih, waalaikumsalam, Pak. Bu, badhe nyuwun pirsa, Bu. Menapa benjing niku rapotan napa leres nggih? Inggih, Pak. Benjing menika wonten rapotan. Oh, makaten, Bu. Inggih, benjing rapotan. Unggah-unggahan, inggah-inggahan kelas 6, Pak. Oh, nggih. Benjing kula tak bidal. Nggih, Pak. Banjur sawise kuwi kuncung dikandani karo bapake. Cung, sesuk ki awakmu ana rapotan, Cung. Lho, inggih to, Pak. Lah kula kok mboten semerap. Lho ngono kuwi oleh-oleh dolanan HP. Wong arep rapotan kok yo nganti kelalen. Kaya slamete bapakmu ki cerdas. Hehehe. Bapak kula, Pak, nggih cerdas. Dapuranmu kowe iki cung. Hehehe. Nggih, Pak. Nggih, Pak, kula nek ngoten tak teng kamar riyin nggih. Lak ngono to bocah iki. Lah dos pundi to, Pak? Alah. Ya wis. Banjur wis tekan rapotan. Kabeh padha diumumno. Juara setunggal pikantuk saking Adik Juminem. Tepuk tangan Adik Juminem. Juara kalih pikantuk Adik Sarminah. Tepuk tangan. Juara 3 pikantuk Adik Alex. Banjur bapake si kuncung teko keri. Lho. Bu, menika punapa sampun nggih, Bu? Nggih sampun to, Pak. Lah menika kok panjenengan kok nembe dugi menika kados pundi, Pak? Lho, Bu. Kula niku nggih ngurusi si kuncung niku lho, Bu. Mekaten, Pak. Sejatosipun si kuncung menika mboten angsal juara. Lho, kenging menapa, Bu? Nggih, ngantos sak mangke niku si kuncung dolanan HP terus, Pak. Wonten ulangan, wonten tugas garapan niku mboten dipun garap nanging pijer dolanan HP. Lho. Kok makaten ta, Bu? Inggih, Pak, leres. Nggih, nyuwun pangapunten. Si kuncung menika mboten angsal juara. Kula nggih kesel, Pak, sejatosipun, Pak. Inggih, Bu, wong kula minangka bapake nggih kesel ngrasakno si kuncung nek teng griya niku HP mawon. Nggih sampun, Pak, panjenengan kandhani nggih si kuncung. Nah, banjur bapake si kuncung mulih karo rasa kecek. Bapake kuncung sedih napa mboten, Cak? Sedih? Sedih amarga napa? Kuncung mboten angsal juara. Mboten angsal juara. Nah, Kak Dinda arep takon ning kene.
Kira-kira sing neng kene bendina gak tau gang dolanan HP sinten? Boten wonten ya kelas 5 bagus-bagus nggih. Nggih. Kak Dinda paring andaran, paring katerangan sampean angsal dolanan HP nanging kudu ngerti waktu. Pinter. Aja nganti kaya si sapa mang? Si Kuncung. Banjur apa? Tak bacutake ya ceritane. Nggih? Heeh. Banjur si Kuncung didukani karo bapake. Kuncung. Ngene iki lho, Cung, aku isin banget karo Bu Neni. Lah kenging menapa to, Pak? Ora isin piye to, Cung? Wong saben dina awakmu ki juara 1, Cung. Nah saiki 16 gak entuk juara. Bapakmu ki ora mbok regani blas, gak mbok ajeni blas. Lho nggih to, Pak. Aku gak oleh juara. Piye, Pak? Piye, Pak, gak oleh juara, Pak? Ya wis ngono kuwi dirasakno dhewe. Wong ya bendina dolanan HP wae. Inggih, Pak. Kula janji boten dolanan HP terus. Temenan janji. Inggih, Pak. Kula badhe sinau terus, Pak. Meniki aku gak oleh juara to, Pak. Ya ngono kuwi, Cong, kedadeane. Deloken saiki, mripatmu saiki ya dadi min. Deloken. Ya toh, dadi sakit gara-gara bedino dolanan HP wae. Ngono kuwi lho, Cung, ya nek dituturi karo wong tuwek, mbok ya ngerti, Cung. Inggih, Pak. Kula nggih, aduh. Wah, kula bingung niki. Ya wis rasa bingung. Wong wis kedadean kok. Lah awakmu ape bingung apa maneh to, Cung? Kanca-kancamu wis seneng. Deloken kae nggawa piala kabeh. Ki wis dirasakno, Cung, ngono kuwi, Cung. Inggih, Pak. Aku mboten angsal juara. Pak. Kaya mangkono cah si Kuncung. Kamangka si Kuncung saben dina kuwi entuk juara. Bendina juara 1. Ora tau gang juarane. Banjur pungkasane si Kuncung arep tenanan, arep semangat anggone sinau. Lan ora lali dheweke tetep ndonga marang pangeran. Marang pangeran. Nah, kaya mangkono kuwi cerita saka si Kuncung Ketungkul HP. Nah, kaya ngono kuwi apik to mboten? Apik? Coba sing apik saiki tepuk tangan. Ya. Alhamdulillah kaya mangkono ceritane si Kuncung Ketungkul HP. Aja nganti kaya si Kuncung. Coba sakniki sing wani maju teng ajeng menehi katerangan. Kira-kira amanate apa? Bakal Kak Dinda paringi hadiah mahkota kanggo buka poso mangken. Ayo, bocah siji mawon. Amanat utawi pesan moral saka cerita si Kuncung. Gratis lho, iso dienggo topinan. Ayo. Ayo. Wong wedok oleh, bocah wedok oleh, bocah lanang oleh. Ayo. Ayo. Langsung tak tunjuk. Gak apa-apa, salah tidak apa-apa, salah mboten napa-napa. Ayo. Ya. Sasi kalian Siva maju.
Mungkin hadiah dibagi. Ayo. Kita ngajeng mriki. Ya. Coba mriki. Nah, maskernya dibuka mboten napa-napa. Nggih. Kira-kira madhep ngajeng nggih. Kira-kira amanate napa? Si kuncung tadi. Dewau. Nggih. Nggih, bahasa Indonesia mboten napa-napa. Nggih, sering dolanan HP. Terus napa malih? Akibate si kuncung? Akibatnya apa sih, Pak? Mboten angsal juara. Napa malih? Hah? Didukani? Didukani bapake. Mula kudu apa, Cah? Awak dhewe pinter kudu sinau. Kudu sinau kabeh. Masih gak ono ulangan ya kudu sinau. Piye kudu sinau siap napa mboten? Siap. Ya, iki hadiah kanggo Sasi karo Siva. Tepuk tangan. Ya. Piye? Nek diparingi hadiah ngomongi matur nuwun. 1 2 3. Matur nuwun Kak Dinda. Ayo. Nggih, sami-sami. Ayo angsal. Manggen teng panggenane malih. Nah, kaya mangkono kuwi cerita si kuncung sing ketungkul dolanan apa? HP. Aja nganti bocah-bocah kelas 5 sing pinter-pinter, bagus lan ayu-ayu iki aja nganti ketungkul HP. Nggih, sadurunge Kak Dinda pungkasi, ayo nyanyi gundul-gundul pacul maneh ya. Ayo, 1 2 3. Gundul-gundul pacul gandelengan, nyungge-nyungge wakul gambelengan, wakul lempang sekane dadi sarapan, wakul lempang sekane dadi saratan. Bisa semangat? Semangat! Jackson? Kak Dinda, mbok menawi ana kata-katane tembung-tembunge Kak Dinda sing kurang apik. Kak Dinda nyuwun ngapunten nggih. Disepurani nggih. Matur nuwun kawigatosanipun, semangat anggenipun sinau. Aja kaya si kuncung. Ya, tak pungkasi sugeng enjing bocah-bocah. Sugeng enjing. Matur nuwun. Dadah. Dadah.